sesambanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta karlan nafsu. Sedulurku aja nganti kleru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta karlan nafsu. Ya Allah
khairil khalqi Antara ombak
Minangka saking pakurmatan kunjungan rasanipun Bapak Ibu Prarawuh para lenggah sedaya nanggung ing keluarga panjenenganipun Bapak Sarijo Ibu Suryati. Dene wonten ingkang lenggan punika ing sawetawis punaturaken ing panglipur ras pantes ngluri kabudayan ingkang adiluhung. Lalangan Jawi katur para pupun dan para bini sepuh lan wewengkon Banyumeneng Giri Harjo Panggang Gunung Kidul. Langkung rumiyin ngaturaken salam kasugengan kateng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli dawuh saking keluarga Bapak Sarijo Ibu Suryati nggih ndapaken putra putri tawi calon pinanganten Mas Alvin Kurnia Fauzi kalian putra tawi putri panjenenganipun Bapak Sudahlan Ibu Sumarti nuninje Ayu Hitoh Fatona SPD. Dene upacara inti pawiwahan nglampah benjang-enjang wonten ing papan punika ing kirang langkung tabuh songo. Nah awit-awitipun Bapak Ibu sedaya kula donga pangestu mugi ing gati keluarga pinanggi lancar nanggung upacara inti pawiwahan ijab kabulipun. Pinanggya rahayu tebih ing sambikala mugi-mugi paripurna ijab kabul tawi akad nikah dados keluarga ingkang tubagya mulya pinanggi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langkung rumiyin kala teraken pakurmatan dengan sanipun Bapak Ibu para pepunden para bini sepuh sanak kadang teh ing sampun kepareng pambiyantu ing keluarga Bapak Sarijo sekalian. Dene wonten ingkang lenggan menika ing sawetawis tindak tawi lenggah Bapak Ibu para tamu para lenggah istanipun aturaken sembah sewu matur nuwun ing awit asmanipun keluarga lan mbok pilih sampun pun pradesaken daharan unjukan monggo pendapi kanthi merdika sinambi midhangetaken ing panglipur saking para kadang-kadang Mahkota Jaya Campursari saking Klayen Gunung Kidul Marak Sowan. Makan setunggal bagus tunggal kilas pantes ngaturaken panglipur ini nderekaken gati keluarga tawi nderekaken dipun sami sekeca lenggah tawi nglapi pasugatan. Punaturaken panglipur tawi tetembangan lumantar para kadang-kadang Mahkota Jaya. Tepaken setunggal Widyawati marsa wonten ing kalenggan punika nika wonten sawanipun Diajeng Rara Mutiara. Tuwa iki kudune ditokke keri kok malah didhisikke. Engko do gedhe irunge. Maksude? Nek dhisiki gedhe irunge nek cara kene iki. Mosok. Tenan lho. Alah. Dadi sing gedhe irunge ra wis senenge dhisiki. Eleh. Untukmu cilik berarti yo pelit. Lah nek irunge cilik didhisikke malen. Malah pelit ya wong iki. Oh ngono. Iso pelit iso kok ngendi ngono. Lagi irung wis sithik-sithik kok. Keluarga dhewe. Panjenenganipun keluarga. Iya piye ta lho? Lah yo iya kok piye ta iki. Mungkin wingi Mama kok kene san. Iya Mama wis disiki. Lah kuwi iki yo golek buta sik. Go jagong rene. Kene. Lah ya arep piye meneh ngono ya. Ya berarti sing maca ki wangune sampean. Ya. Berarti aku. Nah. Mbak Ibu Suryati kalian. Ya, iki pakai sur ngerti ra sak sedulur nganggo sur kabeh. Oh. Iya no Suryati, terus iki Bu Suryati. Bu Suryati. Ya terus sur sapa sing siji? Emang loro. Sur kabeh. Oh Suryanto. Oh Suryadi, Suryanto, Suryati. Sur kabeh nek nggonamu kok ra sur. Nggo cara nggonamu kok mingsu. Suki tegese luweh. Oh ana subag ya, ana
Sutiem. Sularto. Lah gunamu, lah jenengmu tok kae Sur ya iso. Ora. Reise keluarga Sur. Oh tidak, nama gua kan Surara. ora. Oh, asline ora ya. Surara apa lho? Surara Mutiara. Ora, kuwi sesuk jeneng tuwa. Kene ke diwaca. Oh iya iya. Sowan wonten dalemipun Ibu Suryati kalian Bapak Sarijo wonten ing Banyumeneng 3 RT 3 kali RW 3. nggih. Giri Harjo menika. Iya Mas Mas. Giri Terto. Benten. Pangling terus kok. Ora ya. Panggang. Nggih. Dek Alvin Kurnia Fauzi karo Dek Kito. Kilo. Dek Kite. Oh teh. Mas, kilo apa Kito? Kito. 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 Ayo sing bener nganggo nganu logat Arab. Coba to. Kito. Nganggo logat Arab ngono lho maca jenenge yo. Mas Alvin Kurnia Fauzi melawan Mbak Kito Fatona nganggo Arab. Kito Fatona. Lare. Yo ngendiane SPD nganggo pohon Arab. Iku kan logate ngono lho, jenenge iki Arab banget lho, Mas. Iya. Kito Fatok. Nah. Angel yo beda. Berarti iki wis ijab yo. Urung to. Sedulur apa kowe? Oh, wis. Nek dikandani wong tua dikandani malah penekan senengane tuman ora ngrungokke. Dikandani kok cetok iki nggone sing lanang kok rumangsaku kok lene. Nek urung ijab ya urung rene sing wedok kok rumangsaku dikandani iki ngrungokke wong tuaku iki. Dikandani kok senengane malah penekan. Bola-bali wis tiba baleni meneh. Penak. Wong kok ra ndikapok. Oh iya kemis. Iya ya ngunduh mantu. Kira ngunduh tawon. Ya men ngentup cengelmu. Nggih, menika Cas Panglipur san kalian Mahkota Jaya iki Mahkota Jaya asli ya. Asli nu. Oh, Iki sing original. Oh, soalnya kabare ning Kulon Progo ki ana Mahkota Jaya, Cah. Wah, kayak kena royalti ya. Lah kayak MC-ne yo Mak Bagus ki. Bagus elek, nek iki sing apik. Ayo Mas nyanyi. Coba ditanya dulu dikawruhke yang ini rombongan dari mana? Nih, saya putih Mas. Dari mana? Oh, dari Semarang, Cik. Dari Kendal. Semarang. Dari Semarang. Oh iya, oke. Beneran? Siap. Ini Mas ini perwakilan dari teman-teman nih. Kok nek nyanyi. Cius dari Semarang, Cius. Cius. Dari kantor, Mbak. Ya tahu kantornya mana. Wutak. Kantornya Bapak gede. Kantornya Mas Alpines. Di Jogja. Ya. Itu PT Ethos Indonesia. PT Ethos Itu Indonesia. Isinya penjahat semua. Bu, mau dong dijahatin abangnya. Oh. Aku mau soal aku ngendus Yang ini dari Semarang. Dari Semarang. Oh iya. Beda kantor apa piye, Mas? Beda kantor. Podo cabange ning Semarang. Kantornya Ini siji. bosnya. Namanya siapa? Mas CEO. CEO. Masa CEO jenenge Sugi. Lah apa yo? Mbok yo Marcel po Alek ngono lho. Alek pitik po. Kayak telek ngawur. Mas. Beneran namanya Bos Sugi. Bukan Sugiono ya? Oh, bukan. Sugiono karena wong Japanese. Oh, Bos Sugi ada sepatah dua patah yang mau diucapkan buat Mas Alvin dan Mbak Kito. Ada. Buat Mas Alvin dan Mbak Gito, semoga sakinah mawadah warohmah sampai maut memisahkan. Amin. Amin. Nyanyi sekalian boleh Mas? Ya. Yang bisa nyanyi yang mana Mbak? Sebelum nanti. Oh boleh. Itu Boleh, juga ayo, Mas. pakai topi itu. Boleh. Ayo boleh Mas, atau ada request lagu boleh? Nyanyi dulu enggak apa-apa, Nyanyi spesial dulu, boleh, buat boleh. mempelai berdua sebelum nanti kita. Boleh. Ayo. Apa lagunya boleh? Atau yang Yang dari cewek-cewek Semarang. barangkali. Yang dari Semarang cuma Bang Sugi aja. Semua ini dari PT-nya PT Semarang. Iya. Tuh maksudnya. Oke, ayo Mas yang pakai topi namanya siapa? Agung Prasetyo. Adine Broden ya kita ya. Mirip karo Broden ya. Iya.
Ayo Mas. Oh gitu, boleh Suaranya boleh. Ora sang ragosa, ora sang nyawer, ora apa-apa nek ora pakai wong tapi ya. Enggak Ya, apa-apa sini, itu, sini, sini. cuma kukur-kukur aja. nggak Oh apa-apa. ya, gatel ya, gatel, gatel. Ya, ayo sini Mas. Saestu, tenan. Oh, ya ora apa-apa lho. Nek ning larang ning kene gratis ayo cepet. Ora? Oh, iya. Jarene tekne rung ngombe Mas, rung pede. Lho kita kan ngombe sik. request, ada request lagu? Secawan madu. Muter lagune lawas. Inggil Pak, Bu, Sing njaluk monggo. ninggal katresnan sing endi mau? Ya ampun kok ngerti canom lagu ninggal katresnan. Lah wong nyeni kok. Iya, Wong nyeni ngono. Aku dadi bingung iki arek nyanyi apa? Bingung. Apa ya? Yes, bro. Piye? Menem luruji. Engko secawan madune sama Mas Agung ya. Boleh ta Mas Agung nanti aku ajak joget boleh ya? Boleh, siap. Sing tenang, arep po nganggo sanggul jarian ngene iki, engko ya iso hocak-hocak Mas. Sing tenang ya. Isa aku nek mekon hocak-hocak. Ayo. Manut ndi sik ninggal katresnan sik ya ora apa-apa. Ya, tinggal katesnan. Sing Oke. sedengan ya Mas ya. Ya. Biasane Jawa, ya. alon-alon sik ya to, engko nek wis arep rampung ngono sok terus banter Nah. lagune. Iya, gini. Ketok banget, Dik. Wis. Sampluken ora apa-apa Mas piye Mas. Ora kanggo kok. Buatan Mas. Loh. Ini kalau kadang kalau Sampluken wae ora apa-apa. guntingan mau kalau tinggal ten salon. Oke, monggo ninggal katresnan rumiyin nggih. Pun pinangkani tapi pun aturaken monggo. Nah, ya dilangi sik ben iki kena engko mari tenan wis. Cokot semut, Pak. Iki sing dale semut ning gulu ki sapa? Wis semut lanang, Dik. Ayo Mas. Telah isin Mas. Nangis sajroning atiku Nalika sliramu rakrasa aku kudu sampeyan karo sapa tak suwun bisa kumpul kaya Kang Maton tahunono kita Ojo lali pameli Kang setya satu nganti saelingmu
Ini teman-temannya Mas Alvin Ya dari dari Etos. PT Ya. Etos Jogja dan Semarang. Oke, Ini perwakilan satu dari rombongan teman-teman. ya? Ya. Oh ya. Ini dari sebelah sini, nanti dari sebelah sini ya. Oke. Ini Mas siapa namanya? Yang pakai topi siapa? Saya bener ke aku nek dihapus sih. Oh ngono, ya ya. Alek, Roy, Ya, Roy, Mas. Roy. Ayo Roy. Roy iki jenenge Roy. kabeh Pawi Roy. Pawi Roy. HP-mu akeh men gur arep maca wae sak. Pupusnya langsung. Ora iso nek nggawa HP siji CEO e. Oh lah iya. Cek. Apa iki wis dalane? Tepuk tangannya mana? Takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati, beda lambe. Wes kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku Pari basang rangge lintang ning angkasa kowe mbit tega gawe lara marang tresno iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane biasane yen gawe lara atimu Di sini. Yo, Cak. Tenang Mas, aku jinak. Ora nyokot. Mas, akhir. kene apa sifatmu saiki wis beda tinggalke aku menting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna antara ing pinggir segara Piye maneh Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe pasang rangge lintang ning angkasa kowe lara marang tresno Wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu
Sudah tambah lagi. Nanti tuh. Yo. Oke. Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangot lele rasane kok padha tempe.
dikasih lagu sabar. Sabar sawetara, sayang. Apaan beda? Ya. Oh ya dikasih Mbak Rara, oke. Aku ki duwe paketan, Mbak. Heeh, guru HP sing HP-ne ra sing ora enek. Paketan iki duwe. Ya iya. HP-ne. Ya setidaknya iki wis usaha kowe Dik, arep ora duwe HP ki sementing duwe paketan Ya gitu. sepenting duwe paketan nyicil sik siji to, Mas. Iki rumah saku. Ora nyusoni ning kene Dik. Ya. Niki Mas Alvin kemana? Baru pipis. Ya kan kisone kan tekan kono to, Mas. Ya krungu to. Maksudnya ning kene ke pipisnya tekan kono. Suara sone lho, Oh. jadi Mas Alvin ki iso ngrungokke. Ya. On. Ini dari 3 studio. Lah Mas Pur mana Mas Pur? Laden. Mas Pur, di Mas Mas Pur. Pur. Mas Pur. Bareng minal izin karo aku lho, Mas. Yo sing wong. Nganti Mas Pur. Oh nguyo. Wah, ket mau nguyo wae. Nek nguyuh ki biasanya kan setengah dino. Ya ora. Soalnya perjalanan suwe. Ning ngendi? Ning nguyo ning ngendi? Kamar mandine ki ning Semarang. Oh, iya. Yuk dikasih Tegalega, spesial buat Mas Albi.
Tunggal Eka. Tunggal Eka, aja tunggal Eka. Nek Eka ki tadi tukang kendang. Tunggal Eka ki Eko lho maksudnya Eko ki siji. Tunggal ya siji dadi siji-siji. Namo Eka ngono iya. Tunggal Eka. Mm. Ini spesial oke, spesial buat yang jaga prasmanan tunggu buku. Nggih. Lagune Denok. Denok. Oh. Ya. Denok ki sayangku. Oh iya iya iya. Denok debleng. Sing bagus dhewe, sing ayu dhewe. Nah, sing Masya Allah. Oh iya, ini ada doorpress ya, Mas? Doorpress iki. Apa? Carry. Ini mungkin dari teman-teman dari PT Ethos. Ini mungkin ada salah satu yang kehilangan kunci. Oh, Iki gue nyawer aku mau ya. Oh ya. Iki gue nyawer lho, Mas. Mau sekalian minta nomornya telepon enggak, Mas? Oh, ras boleh. Teruan nggih. Ya, ketambahan Ibu Suryati ngersake lagune Denok ngono pinangkani. Ibu nyuwun Denok. Nggih. Oh, nggih. Langsung dipinangkani, Mas. Oke, ya boleh. Yang kok Nih, saiki? Mas Rut, spesial nggih sing tunggu buku. Oh iya, Mbak-mbak yang ada di depan sana. Ya. Mbak Sopo melu nyanyi ya, Mbak yo. Pripun? Oh, Padang. Ya, Padang. Oh iya, yang ini. Oh, sik. Padangnya sing urung berarti pengarepan. Ya urung kabeh. Ya, Sedang biru. sedang biru roh pengarepan. Oke, pengharapan sedang biru dulu, Mas. Digarap kayaknya sisanya Mas ya. Tumete sing waspada. Udah. Mas Paku. Ya coba ben ora dur-dur Mas. Oh selendang biru kuwi tak Nah, ngono. sing kuwi utus sik tatapan janjimu selendang. Tumete sing waspada antene Iki mawar memawar biru ya karo ya. Sorry nak. Sasi bulan poso ora tanggapan belas lali kabeh lagune. Oke ya kita kasih lagunya Selendang Biru dari Aprilia DP. Dari Aprilia Depok. selendang biru. Mas Pur, sini dong. Goyang saya Mas Pur. Kau berjalan lagi
request dari Padang, dari Padang. keluarga yang di Padang Sumatera Barat. Ya. Ya. Ini dari masakan Padang ini, Ya, ini dari kok masakan Padang itu Mas? iya dari Suko Padang Padang. ki anu lho, apa jenenge? Apa nek Padang ki? Daerah Daerah Padang. Daerah Padang. Oh, semanu gini. Padang ki ngendi toh? kono ki lho Mas. Ja- Aduh. Padang ki ngendi tuh? Sumatera Barat. Ngono lho Mas, ngono wae kok. Ora Di kok Sumat- ora dong ngono wae. Lu dewe ya ora mudeng kok. Iya. Atur nuwun ya. Ya. Ini masih kita punya utang. Pengarepanku yen pancen dadi sing pengarepan Iya. Kowe iki ya setan sebelum. tenan. Oh, Eh, rasane. Oh, ngono kuwi. Sane. Na. Apa ke duet? Oh, nah, ora. Ya ben dipenangani Mbak Ani, Ya, Mbak Mbak Ani. Ani. Ya. Mungkin satu teman. Oke, Ya, siap ya. ben digoleke ya. Digoleke, Ini masih oke. spesial buat keluarga yang dari Padang, Dari Padang, Sumatera Barat. Barat. Namanya sinten Pak Asmani? Warga dari Padang? Pokoknya keluarga Padang ya. dari Nih, jauh. Banyak Ya. di sini tuh juragan-juragan Padang yang dari Padang. Karena masakannya Iya toh, Padang. oh. Berarti kalau petang enggak Padang Ya. berarti ya? Ini dari petung dengan jetis. Itu Kalau Mas. masakan petung, malah peteng. Ya, itu Mas Almin tadi Tunggaleka sudah saya pinang. Sudah ya Mas. Ya, Ya. tadi Oke. baru siap-siap Siap-siap mandi. ke kamar mandi. Mungkin Ngapain? mandi. Oh mandi, Ya. bersih-bersih. Oke, nanti kalau mau request lagi boleh Mbak Ritoh juga boleh loh. Ada request lagu Mbak? Apa-apa? Kayak apa kayak? Vouchernya Mbak kita kayak? apa? Judulnya, lali judulnya apa Mas? Kayak judulnya ngono ya. Ada? Sinar. Sinarengan. Oke, nanti dikasih Tahu sinarengan. nggak sarabinya sinarengan? Sik piye? Sinarengan karo suma. Yuk Dek, sini. Sinarengan kang dadi saksi. Sarangan gak gue. Ayo, ayo Mbak Ani. Anu, sesuai koklo ya. Oke, periksa mampir klinik ya, Bril. Iya. Sebelas nemen bocah iki. Ya supply apa kowe iki lho. Kok aku? Kita Oke, cabai gatira mata tidak sombong belum suka menabung yuk. karena yang mau ditabung. Belum suka menabung karena yang ditabung belum ada. Iya kan aku bener. Karo dikemeng-kemeng. Dan sayangku nulis lagu
Ya kok, anu nunggu taleboke. Bu, sing niki ampun dilebetke riyen nggih. Mengke kula lebetan iki, Mbak. Sing ngomong tamu manut aku, Mbak. Oke, siap. Ngeyel kok. Dikasih denoknya dulu. Genduk dinok ya. Spesial buat Rizka yang di rumah ya. Sayangku sing bagus dene usahaku ibaratku saisi bumi kowe seneng aja kuwate sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal
Aprilia di tembang memang ini paling aman kesakan nama ego dan ego wong tua terima saya bareng Aprilia DP Indonesia sudah tiga studio Indonesia.
tua, Nggih, Mas. sampun menaturaken. Lajeng iki sing Mbak Kit. Mbak Kit. Mbak Mbak Kito. Mbak Kito lho, Mas. Mbak Orang Kit. ngono kuwi. Mas Pur. Saiki dah moto mau apa laden saiki. Oh, no Mas. Anu sing ngedit mau. Ya, kayak fotoku dikirim ya, Mas ya. Sing ngedit. Ngedit Becky. Yo ngedit Becky. Becky. Ya, aki foto saya ditunggu, Mas. Sing belum ndak mumpung kelingan ya. Apa, Mas? Seurung apa? Sinarengan urung. Ya, 1 2 3 4 ya. 1 2 3 4 ya. Satu, Sudah, dua, semuanya tiga, nanti empat. yang ini nanti Ya. kita kasih lagunya. Oh, ada lewong. Ya, nanti Lewong nanti bareng-bareng. Oke, siap. Oke. Itu dulu. Heeh. Oke, ini spesial buat Mbak Kit. Oh, Ya poh. benar nek Kit. Oh, Ya senengane lho. Jadi saya orang ngono kuwi. oke, siap. Ini permintaan lagunya buat Mbak Kit. Oh, Ada teng terereng terereng. Tereng terereng tereng. Oke, satu tembangnya kita kasih secara spesial buat Mas Alvin dan Mbak Kit. Ya, teman-teman yang hadir, terima kasih. Apa boleh? Batin tenan duwe omah sing ngaberisi kepakat tresnan tempat kasih lan sayang. Sambut dengan canggih sampean koyo asmaran tenan. Aku takut matur suwun wis ngancani aku sama iki wis iso saling buat utawa liya sing rasane hubungan iki coba pancar soyo dewasa dari sinau dari lengkapnya. Banyak diskon hari ini. Genggam asto supaya kita kebayan manentu saliro yen rupe ada.
Yo ngene iki. Wis sing siji ngene iki. Lah kok koyo wong cupar ta Cek. Lha kepitu Mas? Ngene lho kenceng. Lha aku ki lha dawa nggonamu karo nggonaku ki. Mosok tangan maling po. Oh, maling. Yo nek ngene. Lho, kowe ora percaya kuwi. Kuwi dawa nggonamu to kuwi. Sakmono. Oh, no. Wet aja cekok malah koyo wong telikung. Lagune. Sampun nggih kan lagu Sudah ya, menika. Mbak, ayo toh menika. Ndak lali nanti mumpung aku mau ki kelingan. Ya. Iki mau komplit lagune enggak ada diskon ya karena Sudah, lagunya ya, Sinarengan. alhamdulillah. Oke, terima kasih dua lagu dari Aprilia matur nuwun lan pun lajengaken di sela waktu sisa-sisa waktu. Ada Mbak Ani monggo. Lho kok bingung ngene. Penyanyi yang bar libur poso ngeten iki bingung anggere kok maju. Lah nyanyi opo? Pupis toh. Ayo Mas. Lagune pupis toh. Ropang. Rompal purun. Ropang ya, oke siap. Nika kemudian dari Mbak Ani ini lagune monggo yang belum sing dereng gantos wedal mbok pilih nika saged pinanggih malih. Ini orang ketang 3 lagu 4 lagu sudah kita kasih lagunya. Ya, ini apa dulu? Ya gede rebutan anu kono. Aku loh.
dari Mbak Fitri itu ya. Sudah kita kasih lagunya. Matur nuwun, terima kasih. Wonten enggal lenggan punika mbok pilih sampun pun aturaken tapi panglipur setunggal mbok pilih tasih wonten ingkang dereng saged pun aturaken mugi-mugi boten kuciwa punintu ingkang sanesipun utawi benjang utawi wonten ing papan sanes utawi wedal sanes saged pun pinangkani para kadang-kadang Mahkota Jaya. Mbok pilih ing sawetawis sampun pun menggali cekap kanca-kanca manungsa wonten ingkang lenggan punika nirekaken inggati keluarga panjenenganipun Bapak Sarijus kalian Ibu Suryati ngaturaken sembah matur nuwun awit kapitadosanipun. Dene wonten ingkang lenggan Mbak Rara. Maju Mbak April maju. Nika napa sing ajeng diaturke? Oh nggih. Menika mbane engko ditagih. Siap. Tembang tapi panglipur menika pun aturaken ngiras pantes lagon ingkang pun kesakaken saking keluarga Lewong menaturaken monggo. Dene wonten ingkang lenggan punika dene wonten saking carita Mahkota Jaya panjenengan kula padha papunten makili rekan-rekan tiga matur yang wonten ingkang lenggan punika kaliyan carita kula madya busana wonten ingkang lenggan punika ngaturaken sebasa matur nuwun kula busana papunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merapat di sini, merapat sini. yo. Ayo Bu, tombol saya. Ini. yang di belakang ayo ke sini semua. Ayo ibu-ibu, ayo kita joget bareng ayo. Yang belakang ya silakan ke depan, yang ke depan silakan ke belakang. Kepiye to Mas? Kene kabeh no. Ayo. Jadi satu, jadi Turun satu. turun di tengah semua di tengah. Jangan takut karena tidak tatek jero di tengah sini. Ayo. Ayo, wes lewol wes siap. Sabda pagitaraku.
Ayo. Ya Rene. Oke yuk Mbak. Rene. Ayo monggo. Saya delok Mbak sik. Rara, Delok, Kek. serahkan kepada Mbak Rara. Semangat Mbak Rara yuk. Delok ewonan porong ewonan. Oke. Mbak Rara, semangat Mbak Rara. Semangat Mbak Rara. Semangat Mbak Rara. Saya yo bu musiknya burung enak joget iki lho. Sabda Suwe nggonku ngeteni lewonge aldi minggu kampung samping Oh ya, ayo. Ase. dat yo ati sawi Nadian abota lakoni Aku ket mau ger dimingi-mingi tok karo Bude. Jane dikekir atau Bude? Tiwas wis tak inceng anyir-anyir esuk arep tak simpen arep tak nggo pitrah sesuk e. Lah kowe ngudut pitra wingi isih kok. Lah tak inceng kok ora tak ijoli sesuk aku ben ra dadak ijol ngono. Ning kok ya diwet-wet. Masa 2000 Tambah to, kuwi Pak? kena nggo pipis ning pom. Larang saya pipit nang pemaning ngalas bene. Ayo. Bude saged sopan tenan. Ayo saya lebokke. Kose. Yo. Ayo bareng. Sop. Sat. Tes nada. Sabda sekali lagi. Habiskan Bude, habiskan. Ayo Bude, ayo. Bokongi. Suwe gantu habiskan Bude. Matur nuwun nggih, Dik. Gari sak lembar wae ya suwi kae. Wis jan. Rong Sesok. Kae isih ya wis ora gelem metu kok. telung pulau setengah jam. Piye lirik? Satu. Ayo. Dita Ratu. Pak ampun muteng Pak, mangkeke wis metu, Dik. Lah wis metu. Lah wong wis metu kok arep lebokke meneh. Apa yang sudah dikeluarkan jangan dimasukkan lagi ya, Bapak. Ya. Jenengan ki kok mboten ket mau. Nggih, sampun. Pokoknya nek rampungan sesuk meleh ampun duduke duit nggih. Matur sembah nuwun.